Satreskrim Polres Tuban ngamakno 7 pelaku maling kabel jaringan nok Kabupaten Tuban. Teko pirang-pirang pelaku sing diamakno enek sekitar 4 wong jero. Kanggo nglancarno aksine, gerombolan iki nyamar dadi petugas perbaikan. Satuan Reserse Kriminal Polres Tuban kasil ngamanno 7 gerombolan maling kabel tower nggone PT Kairos Intidaya nok Desa Bejagung karo Tegalagung, Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban. Dirai gerombolan iki diamanah unit pidana umum nok penginapan nggone PT Atlantik International Access, Kecamatan Turen, Kabupaten Malang dina Sabtu bengi. Pas diamanah para pelaku padha turu. Pelaku gur iso pasrah pas para petugas teko karo ngetokno pirang-pirang barang bukti. Kaya 3 tang potong, 10 silet, tali tampar karo peralatan safety, tembaga karo 1 unit motor Grand Max. Teko kasil penyelidikan, 7 pelaku iki yakuwi NA 37 tahun, warga Kabupaten Brebes, FF 39 tahun, warga Kabupaten Cirebon, JA 35 tahun, warga Kabupaten Pesawaran Lampung, AS 20 tahun, warga Kabupaten Kediri, AV 23 tahun, warga Kabupaten Kediri, ES 23 tahun, warga Kabupaten Nganjuk, MV 22 tahun, warga Kabupaten Kediri, karo loro pelaku sing ijik DPO. Teko 7 pelaku antarane enek 4 wong jero sing dadi karyawan PT Kairos Intidaya. Dirai pelaku ngelancarno aksine pas dina Rebo sore tanggal 5 November 2020. Karo ngelokno wong jero, pelaku nyamar dadi petugas perusahaan sing hawat-hawat ngelakoni perbaikan. Gerombolan pelaku medhoti kabel-kabel sing dipasang nok tower karo alat jaringan sing enek nok panggon. Sabare kuwi barang-barang colongan kuwi digawa mlayu nok wilayah Malang. Teko kedadian iki rugi sing dialami PT Kairos Intidaya sampai 50 yuta rupiah. Sauntara para pelaku dikenai pasal 323 ayat 1 KUHP tentang tindak pidana pencurian pemberatan karo ancaman maksimal 7 tahun penjara. Siki Muhammad, JTV.